Oke, sinambi angrantos para widyawati, Bapak dan Ibu sekawan cacai nggih. Ada Mita Winayu, ada Endang Purnamasari, wonten Risma Stomo, Cangkepe Waranggono, wonten Kimberly nggih, Bapak dan Ibu para tamu dan undangan. Monggo katuran pinarak ganti kamardikane Banggalih yang telah memberikan donga restu dumateng keluarga besar Bapak Edi sakeluarga, tentunya mugi-mugi hajat Bapak Edi sakeluarga tansah paring kaberkahan kalis ing sambikala. Kena gudha kagem panjenengan semuanya, monggo. Satu tembang kena gudha sarengan keluarga besar seni jaranan campur sari Sekar Gading Renggoseto ingkang tembun pandegane Bapak Kalim lumantar alamat Gading Dau nalikane dek jaman tresnoku setya lantur hanane mung tansah kalabono sasatoran ati citra mula aku tansah adidagi tresnaku ginawa mati ora ana lintang kang subunar hamung dika sliramu pamit tugas ngayahi murih rahayu mring sesami Godku muji karya basuki sukapan anggonmu bali apa tengah dedek rasane hatiku pareng kaprungu kabarmu nyatane sing kundur mung wayahku ora liya kamuku Sony Audio, terima kasih luar biasa. Masih bersama Sekar Gading Renggoseto original seni jaranan campur sari. Nalikane dek jaman tresnaku setya lantuhu anane mung tansah alambono sasat ora ati citra mula aku tansah adibadi tresnaku ginawa mati ora ana lintang kang sumunar amung dika
Iramu pamit tugas ngayahi Murih rahayu pring sesami Nggonku muji karya basuki Sukapan anggonu bali Abatan dedet rasane para keprungu kabarmu nyatane sing kuturmu layanku ora liya Mas, anu mburi iki bote sama tambah triple jadi. Iya, anu sama tambah triple titik tartare ben anu. Bisa free. Jangan ya ramaku. Beh. Tansah kandrung-kandrung apan rina wengi tansah kandrung dasar kepara nyata kandrung tumatine kemakmuran ayo ayo ae lo elo tansah gandrung-gandrung apa mrino wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung tumadine kemakmuran ae Elo tansah gandrung-gandrung apan rina wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung tumakine kemakmuran kadang elo gandrung marang kemakmuran
antuk nugroho manon saidenge nuswantara kalis kudarencana ayang tentrem adil makmur sengkut ambang negara ladang elo-elo gandrung marang kemakmuran. Rina pantahaning wengi tan kendhat kula meminta antuk nugraha iwang manon oh, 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 oh. Saidenging kalis kodhok rencana ayam tentrem hati makmur
keluarga bekas warasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumantar seni jaranan campur sari sekar Gading Rogoseto ingkang dipun pandhegani Bapak Halim lumantar Gading Dau Malang Jawa Timur. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulin minal awali mutahibin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha,
Rajab Sugeng Dalu Sugeng Rawuh dumateng para tamu dan undangan yang tampilkan donga restu dumateng keluarga besar Bapak Edi Cahyo saya Ibu Risma Wati Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Fadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Fadil Amin. Warang kono nih kuning-kuning tenan. Kuning apa Mit? Kuning apa? Gak aku. Oke Bapak dan Ibu semuanya, para kadang rawuh, para tamu dan undangan, seberapa para saudara budaya, atur gojo masyarakat dading, boten kasupen dumateng para sepuh bini sepuh Bapak Ibu sedayanipun pangapunten ingkang estu agung nggih. Amargi kula sak kanca rencang saking keluarga besar seni jaranan campur sari Sekar Gading Rogoseto wonten inggil panjenengan wonten ngandhap. Tentunya tansah ngucap bismillah alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulum langkung basuki rahayu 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 kang sami nangge. Tentunya malam hari ini nggih dalu menika derek-derek tinimbalan dene panjenengan Bapak Edi Cahyo, Ibu Rismawati Dewi R. Hanggonipun hamugati kanthi adicara tasyakuran pitanan atas nama Najwa Cahya Azhara. Donga restu panjenengan Bapak Ibu mugi sumeraba dumateng keluarga besar Bapak Edi anggonipun mugati mugi kalis ing sambikala manggih kawidatani yuwana. Ananda tercinta ingkang dipun pitoni mugi dados anak ingkang solehah ingkang migunani tumrap nusa bangsa lan agami yang paling penting bekti dumateng tiang sepagali. Tentunya malam hari ini mbak pilih sawani konco-konco Sekar Gading Rogoseto kadukung dening Sony Audio. Boten sakatah anggen lomatur, monggo all artis bareng sekawan waranggono. Wonten Endang Purnamasari, ada Mitawin Ayu, Risma Stomo, jangkepe waranggono kiber li. Moto ngantuk iku tabane
Sato saya ngetoke tidak mungkar Magrib lan isa cakepe prayogane ditambah sholat sunate aja sembrono iku perintah agama yen kono pengen donya mung sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok buka suwarga. Oke, terima kasih matur nuwun Bapak Ibu all artis sampun katuraken lewat kedaling latih sekawan Waranggono nggih. Wonten Endang Purnamasari Kanang Kiambak wonten Mitawi Ayu wonten Risma Stomo Cakepi Waranggono wonten Kimberly. Tentu Bapak dan Ibu saderipun wonten satu penampilan seni kuda kebang katuraken tembang-tembang campur sarimin mbok bilih kelawu all artis sameneika setunggal bagus tunggal badhe kaaturaken. Sapa dhisik ya ki ya? Ayo angel banget aku, podo ae kuning kabeh kuning. Oh sing awan gak teko. Sing awan gak teko iki iki tapi kok aku kari-kari kok jam-jam 3:30 iku. Ya, jam 3:30. Kok 3:30 tak tono. Nah, aja kuwatir mit ae mit kene mit. Nah iya. Monggo. Sepate Mas, monggo. Iki lho daganganku. Celorot. Sopo sing awan ra teko? Gila, arek tengah iki lho. Diomongi sik sekolah, lek awan ki sekolah. Masa. Ngono lho. Kelas piro? Kelas loro. Loro apa? SMP. SMP. Oh, SMP. Dudu SMP. Gak SMP. Oh, SMP ya wis. Masa SMP, lek SMP kan sampun menak pisan. Bisa lek SMP? Sampun menak papat. Maksudnya Papat. anakmu papat? Jiro lupat anakku kabeh iku. Ajak bengi iki. Oke, monggo minta. Ije Pak Wis. Iki sadurunge ana jaranan, Oh, kok akeh ije. banget. Ana jaran bolet, wedok-wedok, ana jaran koplak. Heeh. Ora nek koplak kabeh. Kok ana jaran Sopo gede. sing koplak? Ya golongane anu iku, sapa jenenge? Oh, jarane sing koplak. Iya, jarane sing koplak. Sindene mbemsene enggak ya? Enggak. Oh, tidak. Oh, Karena bengi iki kita apa? pakai kuning. Kuning? Kuning apa? Kemampun. Ojo kate keliru pikiranane gak kok pikiranane. Kemampun. Oke, monggo. Duduk iku lho ya. Za, monggo. Cek, sadarnya ngaturaken wilujeng dalu Bapak saya Ibu para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tengahna sing jawab salam, tak tengahake. Rezekine Nek sing gak jawab, anake. tuh, anak ya rezeki lah Pak Wis. Oh iya, tapi lek kakek anak ya angel lho. Mosok sih? Iya, Aku anak papat ora Lek angel lek gak iki. percaya anak 15 sampe anak 3 mesti siji. Oh, ya mesti ae lek 15 ke bolongane malah ombo no. Bolongane rezekine Pak Oh Wis. iya, ngawure malah ombo. masan ping 20 pokoke operasi ya pancet mangga. Sempit ngawure waten ya. Cek. Sing duwe gawe Bapak Edi Cahyo ya toh. Ije, Karo kalian Ibu Rismawati Dewi R. Sing dipitoni Najwa Cahya Azhara. Muga-muga hajate Pak Edi kali sing sampikala. Ije. Entuk rezeki sing akeh. Amin ya berkalan rabbal barokah. alamin. Yuswa sing berkalan barokah. Amin. Sehat berkalan barokah. Amin. Anak yang ngono dadi anak sing soleh. Ben selapanan anggap maneh. Iya, kamu penak gini kono. Oh, penak gini ini. Iya.
Ayo Mas Edi. Jangan dong, jangan sulit-sulit ya wong kuno. Nanti aku tidak bisa menjogeti lo ya. Aku manut, wis manut. Tasih sarengan seni jaran kepang Sekar Gading Rogoseto. Dipun sukani langgam-langgam campur sari. Semoga Mas Edi. Ya monggo. Barang-barang Sekar Gading Rogoseto. Iya. Senggane ya angel mlebune. Mlebune ya angel mlebune. Mlebune ya angel ora pedhe bolongane encene Pak Mis. Bolongane dalane lho maksude Mas. Heeh. Iya iya. Jane menapa sih dipatosi kajawiati kang suci tutup pada tuturupa yaktine rasa kanthi kang sejati. Yuk. Ya. Jos jati kurang bagus
saya pinile bekasan orang untuk yuk rasaku yuk ha jane kurang sugih katunyane nanging malah gawe ganda sak salah kawane elae saya nambahi ya kacute butuh sehatian angin rindu tak rasa sebate matu iya kan mas wahin mauni tak rasa kandi sing jawi bunga susah tak lakoni jane manoposi dipatosi kaca wiyati kang suci tutu kanda tutu rupa yakine rasa kanthi kang sejati Look. Ya. La. Sampun Pak Wes. Sampun. Satu buat emang sampun katuran. Anjene. Bareng Sekar Gading Rego Iya. Setes. Anjane piye panjake jan andalan kabeh mit. Aku sampai ra iso ngetuti kendange lho. Wah, lagi Lah kolaborasi saben tak tuti ya apa encen manek deng kono ae. ampuh banget to iki. Aku melayu dhewe kok. Panjang gendang ampuh banget. Heeh. Kuno banget. Nggih, monggo pinarak melih mit. Matur nuwun. Gilir gemanti keripik gedang godho telo Didi Edang Podok Roso. Bapak dan Ibu, satu tembang lumantar kedang latih Mitawinayu sampun katuraken gilir gemanti warang gonone cacahe sekawan. Setunggal kebiar. Ah, iki sing pojok dhewe. Sing awan gak teko jare lara untu. Untune saiki suaras. Ayo Mas, sepate Mas. Ah, sepate ayo. Lo. Sa
Satu tambah selawe, tambah selawe. Ayo, ayo. Orang dadi ta. Heh, piye Mbak? Gak dadi Gak dadi sampean. ra. Lalek aku ndadi terus njaluk Joko piye? Wong iki dayone ya wis berumur kabeh. Gak boleh gitu, dewasa. Iki oh dewasa. Iya ya. Ini sudah tekan dari sini aja. Ya ampun, selamat malam Bopo. Nggih. Piye? Lho, sing cendet-cendet apane? Nyalo, Pak wis. Apa? Kayak ada dredet-dredetnya. Oh, iki lho sandalmu iki lho sandalmu selonokmu jadi gini gini. Gedekku ora lek meteng. Nyong gedekku ae aja iku. Kiki. Kiki. Gak aku. Ya ampun, tetep Mas Yono, aku gak diambung lho, aku sing ngambung manggane yo. Kalau imam kalau. Ngaturaken. Kok iso ngaturaken pito? Lah apa ngaturaken? Ngatur ya, pakai T. Bu, badan nanti. Oh, nggih pun, badanku durung buyar kok wis mulih. Dalam rangka lapo Mang Bu Rismawati mangko. Tasakuran pitonan. Oh, tasyakuran pitonan. Iya, pitonan. Kalih apa acaranya kan ada dua kayaknya ya? Hah? Acaranya ada dua kayaknya. Stop. Oh, satu aja. Bisa. Mitoni siapa Pak, Miss? Lah ya kuwi Najwa Cahya Azhara kuwi. Siapa? Najwa Cahya Azhara. Nazula, Najwa Nazwa, Cahaya Cahaya, Azhara. Azara wis ditungakno Pak Wit, mandar Aku batik muga biru. ayune kaya jenenge Cahaya. Nggih. Cahaya ku basa Arabe Nur. Nur Cahya. Nur Cahya, wis Ya. mandar muga mben diparingi pinter. Amin. Dadi putri, putri ya? Putri. Putri ingkang solehah. Nggih, amin. Migunani tumrap nusa bangsa agama lan negara. Amin, amin. Yang di depan selamat berbintang-bintang ria. Heeh. Bareng-bareng SGRS jaranane tong gentak bapak kalim pimpinane gading kulon panggonane muga lancar tanggapane muga lancar tanggapane dang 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 ngono lho Pak wis Percaya. aja kasih perut Neng aja banter-banter logrok iki lho. Apa-apa? Li. Li. siapa apa-apa Li. aja li to ngarepe ya Kim ngono lho Oh ngono gak lah. aku. Lah belakang Li aku seneng mek Li tok. Bapak Edi Cahya iku bapake Bu Rismawati iku ibuke gadah hajat mitonake muga lancar rezekine muga lancar rezekine Allahumma Amin. bapak-bapak ibu-ibu tamu undangan para wau ayo padha andedonga muga-muga panjang yuswa muga-muga panjang yuswa Bu didongakno iku amin ngono lho Bu aja meneng ae jamaah didongakno kok meneng ae dadakno adem Bu, asine ku batin ngawur ae lha apa? Bu sampean malah batin amin ngono ya Bu ya. Loh, batin amin. Ini dikasih lagu yang gimana ini? Yang di depan Pak wis biasanya iki lek nanggap simpatik, nanggap orkes, lah private ngono kuwi kasarane gak oleh didelok wong akeh ya. Kok iso? Lah sing delok sapa? Hah? Wong Sing nanggap delok- ora didelok. Sing delok ya tamu undangan khusus Oh, no, ngono. keluarga besar. Bisa. Masana jaranan saiki ya private iki. Wah? Private nanggapno dulur-dulure tok. Lagunya apa ini? Private. Oh, dikek lagu sing ini lho Pak Wit. Hakang semok hakange sapa semok, hakange Bu Risma semok iku lho. Iku ya. Ayo. Bareng-bareng Sekar Gading. Ya rek ya Allah.
Aku seneng aku melok jaranan iki temenan. Panjake Kok, ganteng-ganteng, pemaine Masa? ganteng-ganteng. Ayo Ya kait. ampun, aku mau Ayo les itu. kait. Aku mau les itu oleh Papa Bayu. Orang tisu sewek itu. Kalau tisu. Iya. Mas, tolong sama nuncalo tisu ku sitok, Mas. Aku terono kok gak tekan, Pak. Jaluk tisu sing apa? Jaluk tisu sing apa basah? Saonoke. Lek gak ono ya kering iki dijemeki. Jarane awakmu jaluk tisu basah tisu magic jare. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, gak boleh gitu itu. Gak boleh. Lah tambah kandel raiku. Gak boleh pakai tisu basah. Gak boleh. Yang boleh pakai Ya Allah, Mbak Risma, gak boleh lo gitu itu. Pakai kanebo aja. Gawe C ya. Heeh. Winginane aku keliru nada, Mas, ketekek bencongi. Ngeden. Lho kowe bencong aku ya? Heh? Aku bencong ah? Loh, delok kondisi. Eh? Delok kondisi, lek awan ya panen jeruk. Tortu. Pak Wit, kayak enak deh dhuwur sih. Aran bokong nongko sesikir aran anis nanggal sepisan kuning lare kuning lesan gawe hang nyawang lelaki dugaan asa. Bokong semo, bokong misopo, eman moto sing tinggo dhewe. Lambe sigar lare, sigar bepunde. Asal. Gawe hang nyawang, kudu kepengin nyato. Kiberi. Bersama sekarang Gading Rogo Seto. Bokong Semo. rambut disanggul sanggul yo nganggo cucu bokong Semo. bokong Oh, kau ingin beli semo. rambut digelung miring Alah, dulu kami. sopo biyen kepergok mesti ngomong melongo. Asoy. Makan goyang. Ayo. Oh. Arana bokong nongko sesiki Aso. So. Lo. nanggal sepisan
ibu kaget. Napa Mak napa? Napa Mak? Kaget dikai salto. Bokong semok, semok, bokong semok, Bokong kita semok, rambut digelung, gelung digelung miring, anak gelung miring, bokong semok, semok, bokongnya sapa semok, rambut digelung, sanggul iyong nganggo cucu, cucu, sopo biae kebargo, meski ngomong melongo, mana, bokong semok, rambut disanggul, iyong nganggo cucu, anak nganggo cucu. bokong Waket, apa nih kita dulu? miring, sopo biaen keberko, meski ngomong melongo. Pak Wis, Dalam. sik ta. Bu, sama niku kurang ngerti aku ah. Mulakno dikai jengkulitan pisan lah kok jombol. Kak buatan pita. Jare ngene, ah! Pak Wis. Ngongkekmu kebanteran kok. Oh, ngongkek kebanteran ae, Mang. Lek ngongkek kalem-kalem ae. Mas. Alon-alon. Lah aku lek kalem-kalem ngene. Lah Aku tuh banter ngongkeke. Waduh. Pak Wis, Piye? satu tembang lagu. Lek banter piye? Lek banter piye? Ngene. Duh, nuwatap. Apa? Nuwatap soloro. Duduke gong iku mangan natap. Natap duduke gong datano. Aduh. Pak Wis, Dalem. satu buat tembang lagu. Hekang Hekang semok, semok, percaya. semok, Bokong siapa hekang semok? semok. Sudah diaturkan untuk masyarakat Gading Kulon. Ini Gading di toh? Gak ada kulon. Oh Gading Kulon, ya. Sekarang digilir lagi karena masih banyak sekali penyanyi. Siapa sih digilir? Sing digilir siapa? Aku wis ya apa? Aduh. Lo karuan. Karuane Pak Wis. Oke, dilanjut lagi ya. Terima kasih Kinder. Sama-sama. Cocok jalan asli. Iki kok mikir wireless. Wah, Joko nontonan yakin aku. Tenan di. Hati-hati. Seru mudun nang jeding. Oke Bapak Ibu katun kali, insyaallah foto niki langsung suguh. Dilanjut dengan kebiari kocok-kocok Sekar Gading Rego Seto. Sampai saya lagi. Oke saya, ayo undang, apa undang. Nagih janji loro. Oke siap. Kata-kata mutiara ini urung metu isi dodok ae. Sugeng dalu selamat malam. Ayo berdiri. Aku? Berdiri dulu sebentar. Iku mas mari berdiri ambil Kimberly. Saya kira mbak berdiri mana? Lah aku wedok tenan ki. Jadi aku berdirian. Iya, selamat malam. Anak sing jaluk lagu tapi kok Lagi sing jaluk lagu wake aku sampe bingung. Sing Masa? kate tak nyanyi niki yopo suwe. jaluk lagu apa? Ai? Susah. Susah terus. Nage janji loro apa So, neng? iki lagi janji loro iki sing delok iki. Sis. Sing jaluk kae kok ini. Seket. Tak kendani arek-arek rek nagi janji. Seket. Nagi janji loro saiki 50 tahun. 50 mana njuk 5 lagu. Nggih.
Nggih. Yang diucapkan dulu selamat malam untuk para tamu dengan semuanya. Aduh, jangan kayak penyanyi ya Allah, ya Allah. Apa Dijak omong kok ngomong dewe. Perundingan. Dalam rangka Dalam rangka tasakuran pitona. Oh, mitoni adik sinten. Adik Najwa. Najwa. Cahya Az-Zahra. Cahya Az-Zahra. Semoga menjadi anak yang soleh. Solehah. Bisa. Ya wedok ya Pak ya. Wedok. Ya. Tambah ayu, tambah gede, tambah pinter. percaya. Bakalnya pinter golek duit. Se- Apa sayang ya Allah anakku muelok Pak, aku setan bayi loh ya, tolong. Nyawer ah, Iku pada anakku duit. ngene-ngene kok wis ngerti duit. Inji satu tembang bersama Sekar Gading Rogo Seto. Susah Mas. Aja nangis ya. Aja bengok-bengok engko. Kalau Dua-dua wong ya ora metu 50 lho. kalau ngotot. Ngene gatelen ah. Apa ayo ngapusi ora percaya aku lembek arek saiki. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekar Gading Rogo Seto iki. Coba dadi yo aku. Bukan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu mekeni sliramu ninggali aku Asoy. apa pancen wis nasibe aku kudu koyo ngene kowe medho tresno ninggalake rasa kowe tega gawe lara. Ya, Sekar Gading Rogo Seto bersama Sony Audio. Aku mau gawe susah kabeh mau tutuk karepku nanging takdirku. Aku nopo kahanan sing tak tampa lila. Aku wis lila kowe nganti wong liya. Sekar Gading Rogo Bakal udah makan. enak lupa. Izola. Ayo di. Enak. Iya. Zo. Ya. Coba dadi yo aku Asa. bukan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu tekeni sliramu ninggali aku.
salah tak akoni aku menggawe susah tapi mau nutup karepku nanging takdirku lagu kok sedih sekali. Lah iya lagu kok susah. Injih. Lagu sing ceria ngono lho. Sing gembira ria, kok lagu susah. Malah aku kudu nangis dulu awakmu ndak. Awakmu tak sawang-sawang ora tambah cilik, awakmu tambah gede. Tambah gede, kakean mangan. Matur Oke. nuwun. Oke, Bapak dan Ibu, 1, 2, 3 tembang sampun katuraken kados tunggal pun kuwatir nggih. Mangke wonten penampilan tari bolet, tari kuda kepang soplak juga ada mangke seni kuda kepang gede bareng kanca-kanca raga si Moseto juga Ratu Celeng Miftah Kinjun dan Eyisa sik maca. Ratu Celeng Miftah Kinjun. Ayo wayamu. Oke, Wayamu. langsung saja ya. Bisa ora usah pemanasan bisa. Wis songkep kabeh wisan. Wis aku selak Selana di? pipis. Bisa. Oke, selamat malam. Wah, iya bahasa Sugeng Indonesia. dalu kemawon. Nggih. Aku iki anu ngene iki. Ngadeg to? Ngadeg kok. Ngadeg. Bisa. Ngadeg. Pak. Oh bisa. Oh iya. Aku wis ngadeg lho, Pak. Bukannya sampean yang ngadeg ya dari Sudah. tadi. Sejak tadi malam. Heeh. Injih sugeng dalu kemawon, sugeng pinanggihan Sekar Gading Rogo Seto. Iya lah. Juga bersama saya Risma Sutomo. Juga saya. Sing duwe gawe ya Bu Risma lho. Risma. Heeh. Bu Risma nang Bu Risma. Bisa. Injih, menika sesarengan Sekar Gading Rogo Seto. Monggo katresnan sejati Kang Mas. Monggo duet Kakang Mas. Monggo. Aja Iya, khawatir Pak. Mas. Nangge janjine loro pasti dipenangani kok. Ngono ya. Jeh, sebentar lagi mawon. Selamat malam semuanya bersama Sekar Gading Rogo Seto. Sehatnya foto. Iki lagunya romantis loh Bang Wis. Osoke Lagu yang spiral. spiral. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usaka rembulan ing wayah wengi nambahi kasing ati iki apa jaring atine ngendi doh ayu Halo, Mas. kang tak ati-ati. Iki foto ae lho sampean. Ya. Sekarang bener Mas. Mas, Halo, jane aku ya tresno. asae Tapi apa maneh lho Mas? Wong bagus aja sira nelongso
Risma Sutomo. Ada balas nyata. So. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata hati-hati Kang Mas, sliramu kudu setia marang sliraku ya Mas. Aja ingkar janji. ojo kuatir Gombal. Sekarang ada ngeraba setan lagi. iso lah hoka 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 Wong bagus saja sirone Yo. laksa. Ciao. Aku tetep hidup bisa. percaya percaya Lelangan asmara gawe semu rasa nambahi atiku jiwa. yuk Kakak Mas nambah atiku. yuk oh oh Tresno suci Magio Rahayu Terima kasih matur sembah nuwun. Nuwun monggo siguh. yuk yuk eh Look. Ya. Nuwun kala nuwun. Si kawalasane Gusti begitan saka jiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sami. Para sesepuh, para pinisepuh, so aji sepuh. Lan panjenengan sedaya leladan gading nyuwun tambahing pangestu. Niat ingsun kala ngobong dupa menyang. Menyatku gore sadat terus swarga katura Kang Maha Suci. Sapa kang obong menyanku Sumojati ya aku Wadya Pala Sekar Gading Araga Seta. Nataku sing kaya dupa menyan. Kula casaken dhumateng Bapa Kuwasa Ibu Pertiwi Bapa Adam Ibu Hawa dinten kalih arinten kelawan dalu. Enak gandane enak rasane mbok menawa kurang gondo kurang rasa. Jalaran menika tumbasan saking peket kala nyuwun samudra mangaksami. Gondo rasa ya gandane ya rasane. Kala casaken dhumateng nenek moyang ini danyang kaki danyang kang buka leladan gading
nyuwun tambahing pangestu Bapak nyuwun tambahing pangestu Eyang mugia kanca-kanca Sekar Gading Raga Seta anggone panggelar seni tradisional ing dalem menika Purwa Madya Wusana manggih karaharjan kalis ing Sambikala ora gelem karo ana kala setan tulak bali ngetan ana kala kidul tulak bali kidul ana kala kulon tulak bali kulon nanging saiki ana kala kulon tulak bali ngalor mbok menawa kala saka dhuwur tulak bali munggah kala saka isor tulak bali isor ayu aku apa sing dadi tulake cara kawali sing kaperangan 20 cacahe kakak cipta dening Aji Saka babat tanah Jawa isin nyoman ana cara padha tasala padha jaya moga padha kang kawali taksi moden solo ngoto bogongo nyaya jada pala sata dakaracana iku kang dadi tulake Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Iya, oke Bapak Ibu semuanya, para kadang rawuh, para tamu dan undangan, katuran pinarak gantira cari pangalih, sugeng dalu, sugeng Amir Sani, kelaring seni, jaranan campur sari, Sekar Gading, Raga Seta. Tentu ingkang sawan ngaben wijil saking Latang Gading, ingkang dipun pandai kene Bapak Kali pribadi. Nuwun para kadang pamirsa, mbok pilih sawani kanca-kanca Sekar Gading Raga Seta ingkang dipun pandhing Bapak Kalim, tentunya kadukung dening kanca-kanca Sony Audio Sound System. Nuwun kala nuwun. Dalu menika wonten sasah kathah anggen matur Bapak dan Ibu. Mbok menawi sawane kanca-kanca Sekar Gading Raga Seta kadukung dening Sony Audio. Insyaallah mangke wonten satu penampilan seni kuda kepang versi bolet. Dilanjut dengan satu penampilan seni kuda kepang versinya koplang. Terakhir kuda kepang gede saking kanca-kanca Raga Simo Seta. Juga panjenengan bisa menyaksikan Ratu Celeng Miftah Kinjun bersama Eyis. Tentu Bapak Ibu semuanya wonten sakata monggo sami-sami Amir Sani satu tembang pabuka lumantar sekawan Maranggono wonten Kim Berli wonten Endang Purnamasari ada Mitawina juga Risma Sutomo bareng Sekar Gading Raga Seta. Iki lho daganganku.
Sekar Gading Raga Setulur. Rabut ngarasa ngestu padha
wilayah keskaring jagat ampi-ampi suka bersurak pe motor rubuh binarung suara di pradonggo punya angin ono gondo ada mangambar ya gondo ni wadyo muluskar hadik orogo seto Oke, terima kasih Estu Matur